alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa bi'ulumi fid dharaini. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikayatu tawi cerita As-saminata asrota kang kaping 18. As-saminata asrota kang kaping 18. Kene-kene ana pira? Ada 29. 29 kurangi 18 berarti cek pira? 11 meneh berarti 11 cerita. Petawasuli ku ing dalem nerangake Petawasulit tilmidhi ing dalem nerangake tawasule santri. Ing dalem nerangake tawasule santri lisyaikhihi maring gurune santri. Lisyaikhihi maring gurune santri. Yuhka den critakake. Yuhka den critakake amba abdul masyayikhi saking sebagiane pira-pira guru. Amba abdul masyayikh saking sebagiane pira-pira guru apa ana sak temene ba'dil masyayikh. Apa ana sak temene ba'dil masyayikh iku kharaja miyas sapa ba'dil masyayikh. Iku kharaja miyas sapa ba'dil masyayikh. Iku kharaja miyas sapa ba'dil masyayikh yauman ing dalem siji dina. Yauman ing dalem siji dina. Wa ya ba'dil masyayikh. Wa ya ba'dil masyayikh. Wa talamidatuhu lan pira-pira santrine ba'dil masyayikh. Wa talamidatuhu lan pira-pira santrine ba'dil masyayikh. Ila sifil bahri maring pinggire segara. Ila sifil bahri maring pinggire segara. Fatawaddu'a mongko nuli wudu sapa ba'dil masyayikh. Sumakola nuli ngendika sapa ba'dil masyayikh. Sumakola nuli ngendika sapa ba'dil masyayikh lahum maring talamid. Lahum maring talamid. Lahum maring talamid. Ini sak temene ingsun. Ini sak temene ingsun iku ra'aitu. Ngeyakinake sapa ingsun. Iku ra'aitu ngeyakinake sapa ingsun. Anak bura ing ento ngliwati sapa kita. Anak bura ing ento ngliwati sapa kita. Al-bahra ing segara. Al-bahra ing segara. Wa namsi lan lumaku sapa kita. Lantai bawah, lantai 1. Hah? Nganu Pak, njaluk kunci ini nggon bocah Pak. Sapa ra ngerti aku ngono Pak. Alif Pak. Alif biasanya Pak. Al-bahra ing segara. Al-bahra ing segara. Wa namsi lan lumaku sapa kita. Wa namsi lan lumaku sapa kita fi ing dalem al-bahra. Fi ing dalem al-bahra. Fi ing dalem inna sak temene kita. Inna sak temene kita iku nakhafu wedi sapa kita. Iku nakhafu wedi sapa kita. Annahraka ing yen toh kerem sapa kita. Annahraka ing yen toh kerem sapa kita. Annahraka ing yen toh kerem sapa kita. Pakola nuli ngendika sapa ba'dil masyayikh. Pakola nuli ngendika sapa ba'dil masyayikh. Qulu ngucapa sapa sira kabeh. Qulu ngucapa sapa sira kabeh. Qulu kum ya sakabehane sira kabeh.
Kulukum yo sakabehane sira kabeh ya syekhu fulan ing pengucap ya syekhu fulan musyiron hale awah isyarah musyiron hale awah isyarah ila nafsihi maring awak dhewene syekh ila nafsihi maring awak dhewene ba'dil masayih ila nafsihi maring awak dhewene ba'dil masayih wa insya'ala namun ngersakake wa insya'ala namun ngersakake sapa Allah la tarakuna ora bakal kerem sapa sira kabeh la tarakuna ora bakal kerem sapa sira kabeh faqulu nuli ngucap sapa talamidatuhu faqulu nuli ngucap sapa talamidatuhu dalika ing mengkono-mengkono ya syekhu fulan dalika ing mengkono-mengkono ya syekhu fulan mutawassilina hale pira-pira wong kang gawe lantaran mutawassilina hale pira-pira wong kang gawe lantaran bi kelawan asyekh illa wahidan kejaba santri siji illa wahidan kejaba santri siji minhum saking talamidatuhu faqala nuli ngendika sapa wahid faqala nuli ngucap sapa wahid ya Allah ing lafat ya Allah ya Allahu ing lafat ya Allahu fagori konuli kerem sapa wahid faqala nuli ngendika lahu maring wahid sapa syekhu syekh qul ngucapa sapa sira mislahum ing sepadane talamidatuhu wa sa'uhbira lan bakal aweh habar sapa ingsun ka ing sira bidzalika kelawan mengkono-mengkono qul mislahum faqala nuli ngucap sapa wahid mislahum ing sepadane talamidatuhu fanaja mongko slamet sapa wahid wa qamalan jumeneng sapa wahid yamshi halilumaku sapa wahid mahum ing dalem sartane talamidatu faqala nuli ngendika lahum maring talamidatu sapa syekhu syekh innakum sak temene sira kabeh iku lam tata ahlu durung ahli sapa sira kabeh li khitopil haqqi maring ngitopi Allah kang hak hatta tukhatibu sehingga ngitopi sapa sira kabeh
hatta tu khotibu sehingga ngetopi sapa sira kabeh hu ing Allah fa amartu mongko perintah sapa ingsun kum ing sira kabeh anda tawasalu ing yen to gawe lantaran sapa sira kabeh ilahi maring Allah bi kelawan ingsun fa aku mongko ana sapa ingsun iku wasitotan tengah-tengah bainakum ing dalam antarane sira kabeh wa bainahu lan ing dalam antarane Allah li'anakum karana sak temene sira kabeh iku mutaahiluna wong kang ahli kabeh li khitabi maring ngitopi ingsun wa ana utawi ingsun iku mutaahilun wong kang ahli li khitabi maring ngitopi Allah faida balagtum mongko ing dalem nalikane tumeka sapa sira kabeh maqami ing derajat ingsun fa khatibu mongko ngitapono sapa sira kabeh hu ing Allah Bismillahirrahmanirrahim. Cerita yang ke-18 tentang tawasul. Tawasul ki apa? Riz? Buku tawasul bedino sih. Apa? Ikhtiar. Kurang tepat. Setuju. Tawasul kok tawasul. Lak ngerti sampean tawasul. Tawasul kuwi tawasul kuwi njaluk donga. Njaluk lantaran, njaluk perantara. Sampeyan biasanya kan ya ora biasane, Ding. Sampeyan ki sering nglakoni tawasul sih. Tawasul ning nggon Mbah Munawir utawa tawasul ning nggon Sunan Kalijaga. Sampeyan kan melu ziarah ke sih ta? Kayak biasane sadurunge ndonga kayak biasane ini abi biasanya kan ngono sih, ini natawasalu biwalika. Ngono sih biasanya sih. Ora tau dirungokke kawan. Saya meminta lantaran dengan walimu. Dirungokke. Maksudnya tawasul itu sampean nek ning kuburan kuwi hakikate njaluke karo Gusti Allah, tapi lewat lantaran wali songo, lewat lantaran perantara to. Berarti sampean amek pelem ora iso juga langsung sampean golek perantara ondo utawa gantar. Lah itu tawasul. Jadi kita tidak langsung meminta ke Gusti Allah, tapi melalui perantara, dekengan lah carane lah.
carane melalui dekengan. Lah itu namanya tawasul. Lah di bab ini menerangkan tentang tawasul ning gurune. Ada seorang syekh bersama rombongan santri-santrine iki arep nyebrang segara. Kone gurune kon tawasul ning nggon gurune. Tawasule ya Syekhu fulan, kon tawasul ning nggon gurune. Nah, santri-santri do anut. Sadurunge nyebrang tawasul sik ning gurune. Ya Syekhu fulan, ya Syekhu fulan, selamat. Ana cah siji sing kowe kelas kene podo. Wah. Ana cah siji sing sok-sokan. Tawasule ora gelem karo gurune, tapi ora gelem ngomong ya Syekhu, tapi ngomongnya ya Allahu. Langsung ning Gusti Allah. Akhirnya cah kowe piye? Tenggelam. Akhirnya cah kowe tenggelam. Sing liyane do selamat kabeh. Tawasul nganggo gurune selamat kabeh. Cah kowe tok sok-sokan nganggo ya Allahu, langsung ning Gusti Allah. Tibake malah kelelep malahan. Bar kelelep, oh kowe aja tawasul ning Gusti Allah langsung tapi ning nggon gurumu sik. Bar ngono tawasul ning gurune akhirnya dhek selamat. Lah kenapa? Kenapa kok tawasul ning nggon sing langsung tawasul ning Gusti Allah kok malah kelelep? Sing tawasul ning gurune kok malah ora? Kenapa? Karena sekelas kita, sekelas awake dhewe iki ora iso langsung menuju ning nggon Gusti Allah. Harus melalui perantara yaitu gurune awake dhewe. Ora iso langsung ning Gusti Allah itu ndak bisa karena derajat kita itu terlalu jauh. Derajat awake dhewe iki terlalu adoh. Ibaratnya sampean kenal karo presiden ora? Kenal ora karo presiden? Ngerti tok, kenal ngerti tok mesti, mosok kenal. Nah nek misale dhewe butuh apa-apa ora iso langsung presiden ra. Kenal wae ora kok ora, wong dhewe ngerti tok jenenge Prabowo. Nomore piro, WA-ne piro kan ora ngerti kan. Misale sampean butuh njaluk tolong karo presiden mesti ra iso langsung. Mesti lewat perantara liya-liyane. Misale ana wong sing kenal, wong sing kenal karo presiden. Lah aku dijaluki tolong. Kan seperti itu sih. Di kehidupan nyata juga seperti itu. Apa meneh ning derajat akhirat. Derajate pangkate awake dhewe iki kira-kira sepiro? Waduh meni kan. Makanya dhewe sering tawasul ning wali, sering tawasul ning Kanjeng Nabi. Kuwi fungsine nggih apa? Ya men derajate awake dhewe sing kadowen, sing saking adohe karo Gusti Allah kuwi iso tekan ning Gusti Allah melalui perantara orang-orang sing saleh. Lah itu gunanya tawasul. Jangan seperti sapa? Guru kebul misalnya. Guru kebul iku pernah ngomong, wong Islam saiki memahami Quran saka ulama. Lek Pak memahami Quran yo langsung Qurane diwaca terus dipahami dhewe. Lha emang iso? Tak takon, emang iso? Sampeyan maca Quran diwaca dhewe paham. Iso ora? Ora iso mesti. Iku hal yang mustahil. Masa sak kelas awake dhewe maca Quran langsung paham? Kan yo ora mungkin kan. Minimal yo saka gurune dhewe, saka gurune dhewe saka gurune terus wae. Kowe kan sing bener kan? Sampeyan maca wal asri. Artine apa? Wal asri artine apa? Pulang. Lah lek memahami Al-Qur'an dhewe ya koyo ngene iki wal asri darane beli. Ora iso langsung kon wes maca Quran, maca hadis, kuwi sebare wong Islam, langsung kowe diwaca dadi rujukan. Ya ora iso ora. Tetep dhewe tetep kudu membaca dari penafsiran para ulama. Sampeyan maca wal asri, meskipun sampeyan ngerti terjemah, artinya demi waktu. Paham burung? Wal asri terjemahannya demi waktu, paham burung?
Durung sih. Lah iya, maksudnya ayat iki piye? Dhewe ki ra ngerti nek tanpa ada penjelasan dari ulama. Ulama saka ndi? Ya saka ulama sebelumnya. Ulama sebelumnya dari mana? Dari ulama sebelumnya. Terus sampai sahabat. Lah sahabat sampai mana? Dari mana? Dari Kanjeng Nabi. Itu cara memahami agama Islam dengan benar. Ora iso langsung.